90 kayak mau 70 80 sing kae semeter yuk kae wis pokoke tak rut kae njaluke piro iki Iki sing duwe njaluke 2 juta, Bos. wah wayu pentel-pentel kok njaluk 2 juta yo ora wani to 1500 Yo nek 1.500 yo nyong ora oleh upah, Bos. Tapi nek 1.500 yo nyong melu kono ya, Bos. 100 oke lah nek ngono baru rebugan kue bayar juragane serungkat po yo bos saiki kok bakalan mau nih wis serungkat po sono kelinge po Ya ora ya, tetep sono keling kok piye sih? sono keling barang Iya. Duwe ora kowe? yo duwe pandangan ke 8 wit Ubete piro wae? upete yo 80 90 meteran we 8 wit Tua-tua apa ora? alah yo tilek yo wani to Oh wis ngerti li, pokoke aku percaya. Regane piro? regane 4,5 wani ora Tak bayar ora kesuwen. oke asu loh kayu jati sakmini kok jeruk 5 juta jangan ditok teman bapak ngergane sak koyo-koyo lah guys sono keling wis tebang guys tak ya ala wis jamin yakin gali mepet iki asu loh kok koyo telur ceplok kayak wah mending kabur wae ya resikomu toh